Nabi Muhammad wa tawalla lan lengos mengu sapa Nabi Muhammad. Anja akrono yen to teka ing Nabi Muhammad sapa al-a'ma wong buta. Wa mau tawi apa idrika iku meruhake apa maka ing sira lalahu menawa al-a'ma ya zakka iku bisa bagus awake sapa al-a'ma. Au ya zakaru utawa gelem nampa pitutur sapa al-a'ma. Fatan fa'ahu mongko manfaati ing al-a'ma apa azzikra pitutur. Surat Abasa. Surat Abasa iki surat bangsa Makkiyah. Tegese surat kang tumurun marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika panjenengane taksih ana ing Mekah. Ayate ana 42. Ayate ana 40. Surat Abasa uga diarani surat Safaroh lan diarani surat A'ma. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad merengut, Nabi Muhammad melengos krana ana tamu wong buta. Aja ngono Muhammad, apa sira weruh umpamane wong buta dadi wong kang bagus lan bersih atine. Utawa gelem nampa pitutur nuli ngalap manfaat diutus saking Allah. Temtune sira ora weruh wong buta kang teka ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi jelasnya ya, siji dino kronologi ayat ini suatu hari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika ing kawitane dakwah marang penduduk Mekah supaya wong-wong Mekah kafir Mekah do Islam lan iman iku nampa tamu para penggede negara Mekah sing isih kafir, yaiku Utbah bin Rabi'ah, Saibah bin Rabi'ah, Abu Jahal bin Hisam, Al-Abbas bin Abdul Muthalib, Umayyah bin Khalaf, terus Al-Walid bin Al-Mughirah. Iku para bangsawan sing wektu niku nembe tenggine Kanjeng Nabi. Perlu ngrungokake napa ingkang dipun sampaikan dening Kanjeng Nabi perihal rasulane Kanjeng Nabi. Dadaan nggih wong ngajin lagi jagung karo wong gedhe. Kanthi perhatian sing khusus mestine ya mujine wong gedhe, ketamun wong gedhe. Karena arep-arepe Kanjeng Nabi wekdal niku nggih wong-wong niku wau gelem mlebu Islam. Sehingga nek wong-wong mau gelem mlebu Islam kan saya kuat, bakal kuat. Lan wong kang anut marang wong gedhe iki tentu bakal melu Islam. Anu ngoten. Dadaan ana wong buta teko jenenge wong buta jenenge Ummi Maktum niku nggih wong ra duwe pakaiane yo elek. Nggih, dasare buta. Wong bangsawan de lagi rembukan kok malah ngger melu mlebu. Akhire Kanjeng Nabi semu duka mulane abasa. Tapi akhirnya diperingatke dening Kanjeng Nabi. Nggih. Krana ora sadari Ummi Maktum nggih nalika niku Kanjeng Nabi nembe jamu para bangsawan. Akhire yo Kanjeng Nabi ora weruh yen Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nemu pembesar-pembesar wong Mekah. Ummi Maktum gak ngerti jenenge wae wong buta iku nuli matur. Nah cara sajak kula nyaru ora denger
empan papan sajak kula. Nek sajak kula iki Kanjeng Nabi nggih sekedar ngingu mlengos. Barang wong jagong niku malah mature ngeten, ya Rasulullah akribni wa alimni mimma alamakallah. Duh Rasulullah kersa maosaken lan nuruaken dhateng kula punapa ingkang sampun kaparingken dening Allah taala dhateng panjenengan. Iku ature Abdullah. Iki dibulan balik. Nanging Kanjeng Rasul ketungkul ngendikane nggih karo pembesar Mekah mau. Dadi ora kersa nanggepi aku Abdullah bin Ummi Maktum. Panjenengane mrengut lan mlengos. Sedeng penggali Kanjeng Rasul yen iso ngladeni wong kutha iki mengko pembesar Mekah iki padha ngucap yen kang anut marang ingsun wong-wong kutha budak lan wong asor. Jadi Kanjeng Rasul mengko saking Abdullah bin Ummi Maktum. Nerusake oleh nemoni pembesare wong Mekah. Nuri Allah nurunake iki ayat abasa wa tawalla ja'al al-masakin. Kang artine mangklah utawa nutuh marang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lho karepmu iku piye kangete. Kok peh wong buta peh wong derajate asal kangete. Lah sawise yen iki yen Abdullah bin Ummi Maktum itu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menyambut ngendikan marhaban biman atabani fihi rabbi. Pinara silakan monggo pinara wong sing dadi sahabat ingsun dipanglah dadi dening pangeran ingsun. Wong sing mari dadekno dipaiduni ingsun karo Gusti Allah. Nuli Kanjeng Rasul gelar agem-ageman samire kanggo Abdullah bin Ummi Maktum iki. Abdullah bin Ummi Maktum iki misanan karo Siti Khadijah garwane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tindak perang iku sering-sering Kanjeng Rasul ngangkat Abdullah bin Ummi Maktum dadi khalifah. Dadi penggantine Kanjeng Rasulullah ana ing Madinah hingga kaping 13 tambahan. Sehingga lan kapul ana ing peperangan Qadisiyah. Terus yazakka wa ma alaika Allah yazakka wa amma man ja'aka tas'a wa huwa yakhsha wa anta anhu ta'ala kalla innaha tadhkira faman syaa dzakara faman syaa dzakara faman syaa dzakara qala amman anapun utahe wong istagna kang semugi sapa fanta monggo tawi sira lagu marang mentasodha iku madhep sira wa ma ale ora ana alaika iku tebing atas sira Allah ya zakka utahe ento dadi bagus sapa man wa man anapun utahe wong ja kang teka sapa man kae surya hale golek bagusan sapa man wa hale man ya saiku wedi sapa man Fana mongko utawi sira anhu saking mantala iku ketungkul sira kala marenono kala aja kaya ngono inna dunia ayat iki ayat tazkiratan iku pengiling
Faman mongko utahe sapa wis alam karep sapa man dakara mongko kena ngiling-iling sapa man ing pengiling. Yen wong iku wong sugih ora butuh iman lan ora butuh marang Allah sira adepi lan sira hormati. Maksude sinten? Maksude wong-wong gedhe-gedhe niku lho besar Mekah hakikine wong sing do semuge ora butuh iman, ora butuh marang Gusti Allah. Ning malah sira adep niku ngendikane Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi. Sedeng urusan iman utawa bagus awake wong sugih iku ora dadi tanggungan ira. Toh jajane urusan imane wong-wong gedhe mbok imane sapa wae iku gak urusane awakmu. Tugane namung nekake apa kang dadi dawuh-dawuhi. Yen wong iku teko perlu golek apa kang dadi bagus awake lan dhewe wedi Allah Ta'ala. Maksude yen Abdullah bin Ummi Maktum iku perlu golek apa sing dadi sarana luru sarana golek sarana apa kang bakal dadi sarana tambah bagus awak iki. Lan dhewene wedi marang Gusti Allah. Kari-kari sira mingulan ora sira ope. Ayat iki suwi tuntunan kang bagus banget kanggo para mubalik. Ya iku ana ing perkara dakwah aja nganti beda kasih utawa nganake perbedaan sikap antarané wong sugih utawa wong kang nduweni kedudukan lan wong fakir lan wong kang ora nduweni kedudukan. Nanging ana ing perkara penghormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhewe tau dawuh umirtu an unazzilan nasa manazilahum. Ingsun iki diperintah dening Allah supaya ingsun mapake para manungsa miturut kedudukan. Ya artine ngoten kuwi tetep nganggo situasi dan kondisi. Lah niku wau keterlenane Kanjeng Nabi niku ya gak salahe Kanjeng Nabi. Karena napa? Kanggo contoh tumrape awak dhewe. Lah Ummi Maktum wong jenenge wae wong uta ora ngerti. Sapa sing teko iku yo ora ngerti. Celak-celuk. Assalamualaikum kan ngeten. Jadi wong sing ora duweni kedudukan ora ing masyarakat aja limapake awake ning papan panggonane wong kang duweni kedudukan kaya ngene iki ana ing persoalan duniawi. Dadi awak dhewe tetep kudu ngerti empan papan. Yo nek awak alim ya awak dhewe para ngados sithik. Soale napa ana sing luwih patut srawung tumrape tiyang kala wau kena ditimbali yo maju kan ada. Nah ini ana ing urusan ibadah sapa wae bebas ngudi kedudukan kang luwih parek ana ing ngersani Gusti Allah. Kados napa nggih wekdal jamaah. Nek ora jamaah nggih wis pokoke ya sapa wae oleh kaya ngarep. Tumrape wong sing butuh manggon ngarep krana apa? Panci niku jatah. Kaya kudu ngoyo. Juare cilik beda nek wong cilik wae urung balik. Dadi ora apa-apa. Wah iki wong anu kudu dipol ngarep mboten. Nggih. Yo masing-masing kudu napa nggih lurus sing ngarep. Tapi ora usah ora nganti jengkangno lho nggih jengkangno kudu aku sing ngarep mboten. Terus sih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah qutilal insanu ma akbarah. Qala fi suhufin turikur tebing dalam pira-pira lembiran mukarramatin kang den mulyake marfuatin kang den luhurake mutahharatin tur kang den suciake bi aidi tur ana ing pira-pira tangan bi aidi safaratin
tur ana ing boro tangane malaikat kang padha nyaketi ngamal kiramin kang mulya-mulya barorotin kang bagus kutila dawuh sira Muhammad muga-muga den bendoni sapa al insanu para manungsa ma'akfaro ugawa utawi apa iku ndadekake kafir sapa apa mahe ing Allah. Muhammad bisa sira iku marani saking laku kang mengkono iku. Ayat iki, ayat-ayat Quran iki suwijine pangiling kanggo kabeh manungsa penduduk bumi. Sapa wong kang karep dadi wong kang bagus kena ngeling. Bisa ngeling-eling apa kang dadi isine iki Quran. Iku alus katepake ana ing lempiran kang dimulyakake ana ing kersane Allah. Lempiran kang diluhurake tur bersih suci saking digepok dening setan. Iku Quran ana ing tangane malaikat kang padha nurut saking Lauhul Mahfuz. Malaikat kang mulya-mulya lan kang bagus. Diceritake saus ayat iki turun kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ora tau merengut, ora tau merengut. Yen ngadepi wong fakir lan ora tau madhep nemen-nemen marang wong sugih. Dadi kabeh niku minangka pelajaran. Para ulama ahli tafsir dawuh Quran iki diturunake kanthi kabehan saking Lauh Mahfuz marang langit dunya ana ing Lailatul Qadar. Quran iki diturunake kanthi kabehan saking Lauh Mahfuz marang langit dunya ana ing bengine Lailatul Qadar. Jibril macake Quran marang malaikat ana ing langit dunya. Mulih malaikat ing langit dunya iki padha nulis lempiran Al-Qur'an iku. Tetep ana ing kalangane malaikat langit dunya. Nuli Jibril nurunake ayat rong ayat marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sampurna temune Al-Qur'an ana ing mangsa 23 tahun. Mun ketos nggih. Jadi nalika ana wong nggih teng Ramadan selalu cerita, selalu kondo para kiai, para khatib nggih bahwa di dalam malam Ramadan itu terdapat malam Lailatul Qadar, yaitu malam yang lebih mulia dibanding 1000 bulan. Kan biasanya dengar oh gak tahu cerita janjane malam Lailatul Qadar itu apa? Kan bener ngene ya, delalah dalem iki ngepasi perlu kula sampai nggih. Apa itu malam Lailatul Qadar? Bengi Lailatul Qadar iku mangsa upacara. Malaikat iki ya upacarane barang sampeyan iki. Jadi Quran Qadim iku ditulis nek nggone langit dunya, lempiran-lempiran nggih. Sehingga jadi gemblengan blek nggih. Mulane iku diarani masa perpindahan Quran kanggone Lauh Mahfuz nek nggone ngalam nggone langit donya upacarane ngoten kados ngoten niku lho nggih ugal kiai do cerita kaya pengibaran sang saka merah putih sing dikibarke niku merah putih niku niku apa jenenge? Mboten sing asli ngaten lho. Lah Quran Qadim ya ten Quran Qadim niku upacarane didoke anggere malam Lailatul Qadar niku. Medhun teng ngene langit donya. Engko dibalake meneh niku upacara jenenge. Ngaten bentuke. Dadi ana bendera pusaka nek tahu ini kan bendera pusaka iki. Ya niku tapi kan gak dikibarke sing dikibarke ini jenenge
apa? Duplikate. Nggih. Lah nek Quran iki sing diturunke teng ngene bumi, nggih, lembaran-lembaran sing ditulis karo anak buah Jibril, nggih. Lembaran nulis teng ngene langit donya. Lah, nalika kanggo langit donya kudune sithik saya trong ayat. Akhire diutul sampai gemblengan 30 juz. Ana ing masa 23 tahun. Niku proses ini. Mulane kok wong kok ndonga utawa njaluk utawa ibadah barengi karo rituale para malaikat anak buah Jibril do nganake upacara pemindahan Quran kodhe kanggo Lauh Mahfuz teng ngene langit donya digawa munggah meneh tekan Lauh Mahfuz iku ganjarane ngepasi pas ngoten niku ngluwahi 1000 lan sesuk lali tak takon. Dai sawo eling. Soalnya sing lalinan galung, sing lalinan galung ngono kan aman. Aman iki nopo gak ana sing lalinan ngoten. Jadi cerita niku nggih pancen ngoten niku critane. Lah sing bener piye sing bener ya waya ngaji ngoten. Nggih. Jadi yen wong iku marasakale kuwi gelem angen-angen kaya apa gedene kanugahane Allah marang dhewe. Tentu rawane ninggalake taat lan iman marang Allah taala niki. Lan urusannya Allah terus ya. Apa sebabnya kufur krono ora gelem pikir-pikir lan padha duweni pakulan ngumbarke pekerti Allah kaya gemedi ngani ngoyo lan yo liyane. Salah iku kita kabeh aja ngani ninggalke pikir-pikir angen-angen gegaweane Allah lan aja nganti ngumbarke awake urip nganggo pekerti kang terusnya Ola min ayyi syai saking endi disuci-suci khalaqahu gawe sapa Allah ing manungsa kabeh. Digawene minut fatin saking mani khalaqa kang gawe sapa Allah ing manungsa kabeh. Faqad darahu mongko nemtokake kedadiane Allah ing wong kabeh. Summa sabila mongko ing dalane metu ing donya ya sarahu gampangake sapa Allah ing sabil. Jadi niki kula imutke jenengan kula yakin jenengan do riyen do untuk jasa saking yai. Jadi nek pas nungguni anake nggo bojone nuju lahiran nggih. Nah niku pas larane niku sing diucap summa sabila ya saro nggih. Sampeyan angen-angen awon monggo ing dalane metu ing donya. Dadi dalane metu ing donya ya saro gampange sapa Allah ing saged dadi sing metu dadi gampang. Jadi paling boten ya nek wiridan biasane niku dimulai bar mitoni. Coba ngapati. Kalau malah urung ngapati wis masabila rata kabeh. Nggih. Yo sumasa bilayas jasaro. Summa mata mungkul mata ini sapa Allah ing insan fa'farohu monggo lebur sapa Allah ing manusa. Summa idasa monggo ditekala ing ngersake sapa Allah ansarahu monggo ngurubake sapa Allah ing kafir. Dawa sira Muhammad muga-muga wong kafir iku dilanati dibendoni dening Allah. Apa kang dadi sebab dhewe dadi kafir iku? Dhewe niku kedadian saking apa kono ning gumedene dawuh-dawuhe Allah. Kanggone apa didadekno? Dhewene digawe dening Allah saking manik kang jejemberi. Nuli Allah nemtokake kedadiane. Nuli Allah gampange metu saking persine ibune menyang alam donya. Nuli yen wis entek batas umure ing donya mesti mati.
nuli dikubur, nuli bakal digelar, diuripake dening Allah ning bumi kang anyar kang ora ana tanah ledok, ora ana tanah mendukul iku ana ing maksa. Lah maksude iki ayat, ya maksude ayat-ayat iki yaiku wong-wong kang bisa pikir angen-angen kedadiane awake, yen wis ngerti yen uripe ora saking jaluane dhewe marang Allah. Jadi kudu ngerti awak dhewe urip iku ora kok atas dasar apa kang dadi rekomendasine pakane awak dhewe iku boten melulu tetep kanggo kersane Gusti Allah. Lah niku nek napa nek matang saja dikapati lho niku jenenge tabarukan. Kalau berkah kali nopo ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah. Lah patang sasi diwae apa patang sasi getih kempel sing akhire dadi daging kempel sing bentuke akhire sempurna. Ana tangane, ana kupinge, ana sikile komplit. Niku bakal tinatrapan roh. Mulane akhire tabarukane dibacahi jeneng apa? Apati. Nggih. Jadi sause 40 dina malih dadi dagete kempel. Mani sause 40 dina dadi getih kempel. Yen wis 40 dina malih dadi daging kempel nulis sebagian kang bagian kang nganggo daging. Nanging jerone awake wis ana susune ibune, susunane ibune. Kebuk lipoati wadah uyuh, wadah tai usus pantai selebar. Yen wis ganep 120 dina berarti 3 kali 40 hari. 120 dina nuli diisi roh. Lah mulane jenenge dikapati. Krana apa? Njaluk barokah tumrape apa kang dadi sedekah sehingga anak sing dikandung bojo niku wong wedok niku nggih pinaringan takdir ingkang sae. Nek wis disira luwih rugat. Ana ing jerone wetenge ibune mrekungkung madhep marang arah gegere ibune. Sirahe ana ing dhuwur. Mengko yen wis wayahe lair nuli njungkir mengguri. Malih sirahe ana ing ngisor metu ing donya liwat perjine ibune. Kang namung sakmono ambane. Nuli yen wis gedhe lan dewasa metu bringusi nuli gumedeni Gusti Allah. Lah menungso kang kepriye wae mesti mati. Nuli ya dipendem. Nuli besok mesti diuripake meneh ana ing dina kiamat. Lah sedaya kala wau mbutuhake napa sing jenenge pengangen angen nek ora diangen-angen ora ketemu. Napa nek wong diangen-angen karo karuan nek ketemu iki jajane urip ki piye. Dereten wong ape bodho barang kok mergawene sepi kae terus tangan ini melu terus kalla lamma yaqdi ma amara mata Allah
Kola kalla temenan lama yakti durung nekani ingsun durung nekani sapa insan maing barang amaro kang perintahake sapa Allah ing amaro kang perintahake sapa Allah ing fal yang durung becini ngali sapa insan menungso ila tuami imang panganane menungso anna sunni sebabna iku soake ingsun almain banyu soban lawan soake temenan summa sakokna mongkoni nyigar ingsun al-atu ing bumi lemah sakon lawan nyigar temenan fa'ambanna mongkon lukulake ingsun fiha ing dalem arep haban ing wiji wa inaban lan anggur wa qotban lan pakanan wa zaitun lan zaitun wa nahlan lan kurma wa adaiko lan biro-biro kebun gulban kang rumput sing subur wa fakihatan lan buah-buahan wa aban lan macam-macam juga ngoten niku mataan krana aweh kesenengan laku marang sira kabeh wali anamikum lan marang biro-biro raja kaya nika kabeh temenan menungso iku kawit urip hingga mati durung bisa nglaksanakake perintah-perintah Allah. Temenan menungso iku kawit urip hingga mati durung bisa nglaksanakake perintah-perintah Gusti Allah. Asli jenengan masuk ketok wae traweh yo traweh, wae nyisak yo nyisak, wae subuh yo subuhan. Bahkan nek perlu bengi yo napa dikon tahajud yo tahajud, kon qiyamul yo qiyamul. Tapi secara hitung-hitungan itu dereng cukup minangka nggih sing jarene ngleksanake napa kang dipun dawuhke dening Gusti Allah belum nggih mulane sehingga kanthi segala pengertian yang ada bentuk keilmuane jenengan sampeyan salat dhewe wudu kene sehingga somel wudu temenanan sholat temenanan kenapa? Oh gak ono liya sing sampeyan bersuris kejaba panuke dengan wau kejaba dari Gusti Allah. Lah nalika sampeyan numpri dari Gusti Allah ngoten niku dalam rangka mencari dari Gusti Allah. Dengan segala kesempurnaan kemampuan nek wis rumangsa iku jek durung temurung dadi mbona sampeyan maca nggih usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada ammamuman lillahi ta'ala Allahu akbar sampeyan maca kanthi fasih atine sing khudur nggih tumuju teng kersane Gusti Allah kabira walhamdulillahi katsira ora sekedar maca ngono-ngono blok lho nggih apa kang dadi isine donga niku sampeyan unekke nang nggone ati sampeyan nggih matur kali Gusti Allah pematuri jenengan ora sekedar lewat cangkem blok nek wis ngono iku jek durung cukup iku jek entuk tetep entuk dari Gusti Allah durung ketemu pengiran mulai golek ana pangeran nek ketemu iku dudu masih wis ngono iku jek dudu pengiran iku sing dikersake ngono jek ora iso ngayahi nganti mati temenan menungso iku kawit urip iki mati durung iso nglaksanake perintah-perintahe Allah aja diteruske kang kaya mengkono iku bisa menungso iku ngawasi lan angen-angen panganan itu pertama kali napa iki jenengan pakanane aku bocah ibadah kok kabur tenan kuwi ora tau padha jumbo ning nyatane kok awak nalika dijak ibadah kok kabur tengko gegek kecampuran perkara sing ora pantes miturut sare lha ngono sing ngerti sing kudune napa sing kudune ngangen-ngangen micet ditumrape sedaya awake dhewe ora kok si amcet awake si perkembangan iki mboten ya aku iki pergawe ning cukup bentuke yo ngene iki kok tanggo ibadah kok kabur
sing dianggap pertama kali panganan. Ingsun Allah ngesake iki nalika bisa di fasilitasi dening Gusti Allah. Nuli nyegar lemah lawan pertukulan. Kudu diang nanduri piye. Nuli ingsun nukulake wiji anggur lan panganan yang hayawan. Ingsun nukulake zaitun lan wiji kurma lan kebun kang macem-macem tur rungkut lemu rembuyung. Ingsun nukulake buah-buahan lan suket kang werna-werna kabeh iku kanggo sira lan Rajawaya iki. Rajawaya iki. Ayat iki dimak kabeh dimaksud supaya manusia Islam bener-bener gelem nggunakake pikiran lan kanggo angen-angen apa kang dadi pangupa jiwane sajroning urip ana ing bumine Allah Ta'ala. Barang wis dadi panganan lho tanggung mangan tanggung ibadah kok kabut. Janjane dalan tumekane rezeki kuwi mang kepiye lek. Ya kata yen wis angen-angen uli bisa syukur marang Allah lan taat marang Allah. Iya dong aku mergawe wis miturut segala pengertian sing tak ngerti tengen. Nek wis ngono kudune aku syukur aku wae syukur tak syukur aku dikasih kesehatan. Akhirnya nyukuri kesehatan dan seterusnya. Terusnya Sya'nui wujuhi yawmaidin musfirah dhahikatum mustabshirah dhahikatum mustabshirah wa wujuhi yawmaidin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajrah. Qala Faiza jahat monggo tetkalane teko apa bilahi asokhatu kang ngopake kuping yang memekakkan gedang telinga. Faiza jahat monggo tetkalane teko apa bilahi asokhatu kang ngopake kuping yauma yafirru ing dalam dinane mlayu sapa almar'u awa-awaan min ahihi saking dulure mar wa ummihi lan ibune mar wa abihi lan pakane mar wa sahibatihi lan bojone mar wa banihi lan pira-pira anae mar likul limri ini kutub kedue saben-saben wong minhum kang tetep saking para manusa yauma idine dalam dinane jahat dalam dino hari itu Sya'nun utawi perkara kang nyugihake apa sya'nun utawi perkara yuhune kang nyugihake apa sa'an ing mar wujuhun utawi pira-pira rai yaumai ing dalem dinane jahat dina sing teko iku musfiratun iku padhang cahyane dhahikatun tur nggeguh mustabsyiratun tur bunga-bunga wa wujuhun ta'i pura-pura rai yaumain dalam dinane mengkono teko alaiha iku pengatasi wujuh ghabaratun apa bledu tarhaku nungkepiha ing wujuh apa kotaratun peteng ulai tekau rai mengkono-mengkono kedadian ya ulai al-kafaratu hum iku utawi ulai al-kafaratu iku pira-pira wong kafir al-fajaratu kang padha lanjut. Besok yen wis ana bilahi gemburan kang ngopokake kuping suara yang memekakkan telinga yaitu peniupe Israfil sing kaping pindu
saben wong bakal ketungkul marang awake dhewe-dhewe. Karena siji-sijine manusa bakal tanggung jawab dhewe ana ing mangsa iku. Ana wong kang nalika ketemu dulure dhewe mlayu, nalika ketemu ibune dhewe mlayu, nalika ketemu pakane pakne ya mlayu. Ana wong kang ketemu bojone dhewe mlayu, ana kang ketemu anak-anake dhewe mlayu. Saben menungso bakal ketungkul mikirke awake dhewe. Besok yen wis kaya mengkono sebagian ana kang padang raine gulu lan bunga mencorong cahyane. Lan sebagian ana kang raine bleduken katon ireng besengut. Wong kang mengene iki yaiku wong kafir kang padha lancur. Nah, saking iki ayat kita kudu ngerti yen ana ing mauqif yaiku panggonan ngadepke menungso ana ing mahsyar nalika didekno teng ngene mahsyar utawa mauqif saben iku wong bakal tanggung jawab dhewe mulane dawuh hadis ida mata bena adam ing koto amalu lagi salasin niku trap-trapane mandheke nalika taksih teng ngene alam malaku. Engko nek wis tekan alam jabar tidak bisa. Soal alam jabar itu ngalam akhirat, ngalam sing ana mu antaraning menungso karo zat sing gawe menungso. Utawa iso gare mandeg teng kene fasilitasi teng kene barzah nalika ngono ngene barzah iku ijek keneng ditulungi nek barzah. Tapi kok nek wis nang ngene alam akhirat tidak bisa. Tapi nang kene tidak bisa. Secara umum secara khusus beda meneh sing dibahas itu secara umum lah awak dhewe iki kan wong umum. Ngerti? Kecuali nek dengan dua amalan sing khusus sing bener-bener sing akhire mari dadi ternyuwe Gusti Allah ya ora ero. Soalnya sedaya alam itu tergantung pengiran kan. Mulane uli melanggi pengiran iki miturut pengertiane wong. Ngoten. Akhire dipelanggar. Ngeten. Ringkot amal itu bener panji megote teng ngene alam barzah. Kok nek wis sandure alam sandure rupane alam jabarut itu memang amal kita sendiri ngamali dewi bakal ana anak kelah-kelahan mungsuh pane ayo Pak aku dipir ganggo sekolah ngono bakal ngaten padahal sekolah ora gelem karepe dhewe ana anak kelah-kelahan karo bapak ayo anjen sobek aku iki sing anake ora ajar aku mau dunya serkoso mbok dadekno anakmu waris aku ora duwe ngene wis macem-macem ana anak kelak-kelahan musuh bapak bakal ana wadon kelak-kelahan musuh bojone ana wong wedok akhire nuntut bojone kula ajeng ngeten diken ngeten Gusti kadang mulane najano piye wae sampeyan niku dadi wong lanang berkesempatan bertindak lebih dulu di kekurangan nalika aku nglakoni tugasku minangka wong lanang halalno sampeyan tau kurang adil kudune ngaten ya sampeyan. Lho, sampeyan ora percaya kula niku ngaten lho. Ngapura dik nek kurang luwe ya sayen aku ya iki pokoke hal ya. Ayo bareng-bareng didik anak. Ngaten nggih. Ngoten ngoten. Atik napa berangasan kaya Durasana wis ora apa-apa, sing penting kan roh pinggir. Carane ngoten. Nggih. Lah wong Islam ku enak mawon. Enake pripun? Dadi wong Jawa raketang setahun pisan
rasane lho sampeyan nalika ngomong karo mbuke pakane bojone sampeyan gak ngura ana sing jeneng bodho fitrah. Lho ngoten iki lho, Dik, ngapurane ya kurang luwehku nalika aku sesrawungan urip karo kowe. Muni ngono iki lho ora kulino. Wis ora pakat. Takok kantong iki lho. Lah durung tau iki. Pemene karo wis ora pakat tenan. Barang muni ngono kok isin ngarep bojo-bojone dhewe kok iki. Oh isin aku bojo kantong. Kedahe ngoten. Bakal ana kedadian saling tuntut menuntut ora beda donya. Yen siji wong arep mlebu duwe tidak senajan sedu senajan bapak yen dadi sebabe dhewe dilebokke Thailand utawa dibui ya uga tega nuntut. Sangga iku mulai saiki yen arep apa-apa kudu disiapake jawaban-jawaban kang kanggo ngadepi tuntunan ing akhirat mengko. Mane iku dilas indah tak takon. Kowe tau dijalui ngapura Pak Simon in juare tak takon. Padha takoki kabeh. Ana ora sini-sini wong sebab besok ana ing pengadilan Allah Taala ngamal-ngamale kawula terus ana gambare dhewe lan lu dicekli dhewe Gusti kang Maha Agung dawuh ikra kita kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Artine wacana niku buku catatan ngamal nira cukup buku catatan ngamal iku kang neliti kang ngadili marang sira. Dadi awak dhewe ga iso pikir mung awak dhewe niku wis duwe buku catatan ngamal dhewe. Surah Takwir Makkiyatun tis'un wa isyaruna ayatan wa wa'ala bisawab al-fatihah. Pahite cangkem gua. Gua kerja aku ngasih bunyi yang pahite ra pekat cangkem. Ini turu aja. Biarin terus turu. Waduh.